Mbak Elsa, jumeneng nggih Pak Lurah nggih. Mriki lha ninggah mboten apa Pak Lurah? Pak Lurah teng Monggo iki mriki aja. Nggih kula Ampun kodorimin, ampun kodorimin Pak Lurah. Kula kan ninggah. Kangge sport kanca-kanca sedaya. Nggih. Margane. Mangke satu lagu dua lagu kali Mbak Elisa. Nah, Gayeng, gayeng nggih. Gayeng. bablas. Ya. Aja sentimen to, Kang. Bulurah balik kok terus kula. Lah iki mun nak kon munggah karo bulurah rek penak to. Ampun nek kali bulurah. Lah ngene iki aku nak tekan omah terus tukaran yo piye? Mboten. Mangke nek Ini perang, heeh. Pripun Mbak Elisa? Ya. Kalau di atas panggung itu kan milik bersama, jadi emang nggak apa-apa, bebas aja ngaten. Ibu Kadi udah memberikan Lila, memberikan izin ngaten, itu udah foto bersama. Nanti tolong ya Mbak nyanyi sama Pak Lurah. Oh cek ngaten. Pak Lurah, niku ditenani saestu niku. Wah nggih kali buat Mbak Elisa niku. Oh, Ayo, lanjut. Ayo, rek, gede rek. Iya, monggo. Ngaturaken sugeng enjang Pak Lurah. sugeng enjang Mbak Elisa. Mbak Elisa. Mbak Elisa Injelere. Niki mboten Mbak Elizabeth nika, Pak. Mboten. Nggih, sing pun wangsul teng ngendi Mbak Elisa ya? Londo. Pun wangsul nika nggih. Nggih. Negarane. Nah, lah Herumi teng pundi? Herumi nika teng pundi jane? Jepang. Heh? Jepang. Hiromi itu Jepang, Mbak Megan itu Amerika. Amerika. Kalau Mbak Agi itu ada juga Hungaria. Hungaria. Nggih semelu aku kabeh. Mbak, C. saya itu ngundang jenengan. Iya. Itu beda sama Mbak siapa? Mbak Mogan. Ya, Nah, Mbak iya. Mogan iki omongane kan saru-saru to. Iya. Nah, Mbak Elisa iki lucu tapi rasa tibake padha. Ya niki kula niki ngundang jenengan iki ngeten lho. Heeh. Wong Nggih, iki pripun, Pak? lucu tapi ora saru. Nah, tibake kok 11 12 dari iki. Sing salah sing ndi, sing bener sing ndi ku bingung. Lah, niku tergantung yang mengajari. Mungkin ada Berarti Kang Purwito sing salah kan? Oh, ampun dipopokke kula. niku ber condo mawon penonton nggih sampun retos kadosipun. Niku nggih purun rada saru-saru kedhik nggih purun no Pak Lurah. Jangan nek Nggih, iso makin-makin. aja aku kan saru mergo enggak tahu. Hah? Mergo enggak tahu. Oh, enggak tahu. Ya, tapi kalau di banner ke ya aku enggak mau lah sing saru-saru. Sopo gelem. Nggih. Pak menika paring panglipur lan pangapunten tadi waktu limbuan belum bisa menghaturkan mbok menawi panjenengan mau berduet apa request lagu. Ajeng ngersake napa niki mumpung ketemi Ketemu. kalih Ketemi. ketemi Pak Lurah. Pak Lurah iki S2 nek Mbak Alisa S. teh. Oh. Lambi. S3 kok. Oh, Dalange S3. S2. Astung. Ya, kusumane ngati. Kusumane ngati. Waduh. Dua kali lho Pak Lurah, dua kali. Mboten saya nyawer mboten napa-napa. Mboten saya nyawer mboten napa-napa. Bebas aja. Gaya lunas. Kusumane ngati nggih. Napa Mbak Alisa nyuwunipun Pak Lurah? Dawuh napa? Kusu maning ati. Kusu maning ati. Ceh. Nggih, nggih. Nah, nggih. Sakniki ingkang dipun lenggahi pundi Mbak Lisa? Sih, wonten Yogya. Iya Pak, masih di Jogja, masih ambil sekolah juga. Pun rampung. Dereng nembe dereng. disertasi. Disertasi. Berarti kalau ada event di Kabupaten Demak, Ya. Dinas Pariwisata bisa di request ya? Ya, amin. Saya ya. minta nomornya langsung ke Mbak Elisa apa lewat Pak Delang nih? Oh boleh Langsung bebas. sakit. Langsung Langsung bebas mboten napa-napa, Pak. saja. Tapi mana kotor ya, melu-melu. Mangke katuran mampir Mbak Elisa, mampir katuran mampir dalemipun Pak Lurah. Nggih, Ngira semantes badhe dipun ubeng-ubengaken. Niki desa wisata. nggih. Destinasi yang paling pertama kali dipilih oleh Kabupaten Gerobokan. Demak. Demak menggerobokan. Desa Surodadi. Luar Ya. biasa. Wah, jenengan pemandangannya pinggir laut niku, pinggir Pantai laut. ya. Oh Luar ya, biasa. belum lihat pantainya. Nah, Ini pantainya. sih, Makanya mampir nggih. Mampir lho. Nggih. Kersane dipun mangke dipun gawani keranjingan.
Kok keranjingan. Apa mau? Kerang tok. Ya, Ya. usu maning ati dados. Aku bawa ora iki murah. Kadose mboten. Oh mboten. Ha nggih. Mboten langsung mawon Garek laporan. ngelesah. Nggih. Ya langsung. Nggih, langsung. Buka celuk langsung Mbak Elisa ngeten nggih. Napa Pak Lurah? Pak Lurah. Pak ki Lurah. apa? Pak Lurah. Wah. Ayo. Nggih, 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 nggih. Yo. Iya. Enak. Dadi sih. Mas. Mas. Kusumaning ati wong ayu kang saanti-anti Iya. mengerti kamu bisa gawe tentreming atiku. Aja Pak Lurah. Biyen nate janji tak ugemi ora bakal lali tur kelingan ndoneng ati tak bedahing bumi. Terus. Wah. Kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirahake Iya. pambuka Mbak Lisa karo nuntut. tomburine Ayo yo. malah ngajelake among pamujiku muga-muga ra ana rubeda Yo. saumpure kure gon mulungan ora kandha-kandha. Iya. Terus. Sumaning ati Ya. duwong ayu kang tak anti-anti Lanjut terus. mong kamu bisa gawe tentreming atiku. Yen ate janji tak ugemi ora bakal lali kelingan
ana rupeda saukure mulunga ora kandha-kandha. Wah, jos nen. Ternyata Pak Lurah ya pinter nyanyi. Nggih. Ning ora nang anu lho Mas, iki nang ora nggone nang PKPK ku ora. Mboten iki Pak Lurah nek kersa nyanyi ya gur nek ngene-ngene iki tok. Taman Juruk. Iki Mas. Taman Juruk nggih. Ketua Abdesi isih ngerangkep komite nggih, komite saking Dispora Budpar Kabupaten Demak. Ha nggih, langsung mawon Mas, Taman Juruk. Oh, Taman Juruk. Ha nggih. Wah, luar biasa, luar biasa. Pemimpin iki nek iso ngene iki, Rek. Pripun? Pemimpin iki yo ngene iki. Oh nggih, nasional. Ini warsa. Nah, Sing ora nganti ketara. warsu. Support karo wargane. Iki gareng ndi to Kang Asri iki? Iki gareng Aku kok bingung. Daden-daden niku Pak Lurah. iki Boleh ya? gareng tenan ora kan ngono. Gitu beda-beda iki bengi iki Kecamatan Sayong ngundang gareng. Jane Lah, ajeng Pak Lurah nggih. kalahku karo Lek Mudi. Lek Mudi ki bedino ki nanggep gareng. Lah aku ngene, rembugan karo Kang Urati. Kucing-kucing diraopi Kang golek gareng ning Bang Juram opo aku. Iki teman-temanane niki. Akhirnya mending ngene. Sing penting apik to, apik. Heeh. Tapi nek ora nggo pakan gareng, Aja. Lah, niki apik apa lek? ya piye ya bingung to. Apik wae lek. Masa neng anu neng Bang Jur ana apike blas ya. Nggih, sing Saya penting Pak Lurah niki saya. alhamdulillah. Nggih. Iso petuk gareng sing gareng Jos. gareng kependem Pak Lurah. Gareng kependem metu neh. Gareng kan. Wis sesuk ya arep digawani reng kowe. Gawane apa? Heh? Dah. Ya ora Arep arep piting. kancane biding kok ono watu. Ya, monggo. Taman Juruk. Taman Juruk nggih. Heeh. Hebat, hebat, hebat. Oke, Pak Lurah tenang. Taman Juruk ing pinggir Bengawan Solo dolan mudi awan lan bengi suka-suka nanging ojo ingkar janji cahyane bulan pasang pucu ing Jess. angin kang teko saja gawa gendeng tresno Yo terus. banyu bengawan sinar cahya ning bulan sewu tiang alera munggah ngersake apa wong sarwana ing taman Juruk taman Wah, cilik tenan. Yeay! Sampai pagi goyangnya jos. Halo nuwun, Pak. ning kutha Solo Rek. dolan mudi ning taman Juruk ing pinggir Bengawan Solo dolan mudi suka-suka nanging ojo ngikat janji
Napa Wes ya? meneh Pak Lurah? Wis lah. Tasih bonus tunggal lah. Masa Aku wani munggah itu mergo wargane do turu. mboten. Dan aku apa dijewo akeh rawani. Niki kula pun disawar sindene dereng. Mungkin duet kali sindene Mumpung napa film. mboten? Ning nyuwun pangapunten Pak. Mbak Mudi aja duet kali ya. Oh, kali Mbah Mudi, Mudi, Mbah Mudi. siap Mbah Kali Mudi. foto sekalian, kali foto sekalian. Ya, matur nuwun. Mbah Nambah Mudi. satu lagu ngoten. Minggah lho, Pak. napa mboten? Minggah Oh, mboten, Mbak. Mumpung minggah mawon, mumpung ketemu Mbak Elisa. Nah. Pak Lurah janipun nyuwun hadiah satu saja dari Mbak Elisa. Suwantenipun Lagune apa? ingkang sae. Napa niku? Nyuwun lagi Pak? napa? Nyuwun lagi Niki napa? lagi WA di rumah nanti biar nyepake piting. Piye, Mbak? Ya. Pripun wonten dawuh lagi Pak Lurah? Betul. Boten, nggih. Ngersake. Cuman apresiasi untuk Jenang pagelaran gula, Mbak. wayang kulit Iya. yang dipimpin Kang Hadi Purwito ini. Nggih. Semoga bisa bergabung dengan Nggih. pariwisata Kabupaten Demak Kang nggih. Amin. Nggih, amin amin. Amin. Mbak Elisa. Pengen masuk ning ngene Hari Jadi Demak napa? Jadi Demak mawon. Hari Jadi Demak napa nganu pelantikan tambahan jabatan 2 tahun. Oh, niku kepala desa Kabupaten Demak mangke. Nggih to. Oh. Penyelenggarane saking bupati mesti nggih. Nggih. Ya Urunan kepala urunan desa. dewi-dewi. Nanti Mbak Elisa diundang. Ya diundang no. Kita Nggih, nggih. tanggal pinten. Ning garenge niki ampun. Garenge niki mboten apa Alah, gareng? iki nak sampai mbok jaman atau Kang tawur aku ini iso. Aku gak sah ya. Ora. Pokoknya aku ki ngerti kok aku. Tapi bener omongane jenengan to, Kang. Ya. Aku kan kuwatir to. Heeh. Pripun, Pak Lurah? Apik puran, tapi ya apik tenan, Kang. Apik, oh, aku mau wis di WA. Tak Iya. jos pokoknya ngono Pak Lurah ngene jos. Ora ngomong ngono. Mboten nggih. Samane mburi aku kaget. Kilingan almarhum Kang aku. Oh. Sing manggone sembung Kang No Jebling itu persis iki ya. Dadi aku kilingan ana Pak Suyati. Reng. Dos pundi? Kowe nek ora digawani kowe engko ngene dhewe lho, Reng. Pun tenang mawon, pokoknya pitinge tak enteni kok. Niki ngersake dandang gula rukun Islam. Oh nggih, pepele. Mbak Elisa nggih, Mbak Elisa. Pepele nggih. Mbak Elisa. Dibawani nggih, Mas. Mas Nggih. Kali, wah aku jan tenan iki suarane Mbak Elisa iki kena kanggo jami tenan. Ngoten Pak Lurah nggih dipun bawani nggih. Nggih, kersane bawa mengke Pak Lurah kali Mbah Duet Elisa. Mahmudi. Mbah Mahmudi ngendi? Nah, diaturi Sing ngersake. minggah Mbah Mudin, Nah. ngoten. Rukun Islam kang lima puniki Wah, hebat. pripun Pak Mudi? Sae nggih. Sae. Panjenengan dueti mboten ikut bawa kalih kula wonten niki mriki Mbak Mudi. Pun. Mengke tambah yuswane tambah enom. Tambah Nggih. enom. Nggih. Oh, ikut bawi ya. Bawi. Sampean mengke nak saged nderek bawa, mengke bareng-bareng karo karjiman barang. Kajiman ki apa? Kancane bawa. Kancane bawa no karjiman, kardipin. Abimu. Nah, ngaten. Ben tambah nom. Nah, tambah muda. Monggo menika. Kok Mbak Elisa nek kondur foto sik karo aku iki kene iki. Wong telu ya, Reng. Heeh. Niki anu Mbak Elisa. Saya perkenalkan Bapak Kiai Kasmudini yang memangku musola. Oh, nggih, hormat kamu kula. Tapi niki anu Mbak selalu ngapusi wong. Kok ngapusi? Lah nek nalke wong itu wong-wong kon jumeneng dhek dhewe. Oh, ngomong aku Ora disebute Kiai Talkim. Iki julukane Kiai Talkim. Beliau ini orang yang paling ikhlas, orang anu bayaran di saka desa iki mangkat terus nanu yang baca. Nek nggih mboten tahu kenal tanggane. Lah kok iso? Hah? Lah kok iso? Lho, saiki umpama ana nanggane sing ninggal iki umpama jenenge Darman ngene. Niki Darman iki sae napa mboten, Bu? Ora kuwi, Kan gak kenal. nak kuwi to. Nak kuwi ora pate anu. Ora kenal. Nak kuwi ora pate anu, Reng. Sing paling bahaya kuwi dhek selalu bocorke soal. Kok ngoten? Lah nek anu kampung karo masjid kowe ngono nak ditakoni jawab apa iki berarti bocorke soal. Bocorke soal, kowe bocorke soal. Lah iki bahaya iki. Wah, iki ngene Pak Lurah iso dagel mosok nggo gareng sik ndakne. Bocor ke soal. Tukang bocorke soal. Leres niku, leres niku. Foto.
Wis reti konone kok wis reti kok. Nah, foto kalih Mbak Elisa. Muga-muga sing baru ora ngerti ya. Ayo, kalih bawa Mbak Elisa. Gawi. Ndekno mring para sama Alhamdulillah kuat ora wis. Ngolong bebek. aja padha Sesuk nari duit. Sesuk nari duit ning kono. galke Nggih. Raro. Ya. Lah ora gathuk. Kok wis iso ora sampe dindingi. Heh? Ora sampe dindingi. Oh, biasane ki ngono. Rukun. Lho. Tak kira arep niru kono. Enggak. Oh, rukun to. Tak kira. Kowe senengane iki lho akeh arep PDKT karo Budi dirusoi. Kowe to Madep Rono wae. Oh, iya. Lah, Madep Rono kuwi ben Bener Pak Lurah tuh ben biar hadap sakarep-karep ki Madep Rono. Iya, aku tak sama Simba. Nggih, kula tak medhep mriko Pak Lurah. Sing penting kula iso ngeten. Mapu niku Antusias sekali. sahadate kang angka siji. Lah, nah iki bener. Nak wamu nuturi mayit iki kadang-kadang keliru le. Nah, Nah, iki bener. Sekali-sekali sauri, Mbah. Wah, iya. sauri, Mbah. Sauri, Mbah. Mangan uyah akeh sampeane, Mbah. Tur wis reti kono kok Mas Gede. Serti Kok kono. wis tau nggih? Lah Mbah Jar kae soal, Oh iya bocor ke soal. serti kono. Dikengan pusat. Kanane iki wis ngerti. Kang angka loro salat Ya. dene kang telu. Pak Lurah nih, cobi Pak. Sebentar aku ndak apa sebentar. Ya. Heeh. Ramadan nindakno poso. Apal. Papat yakat. Sing limo beda ora? Oh. Peng limane napa Mbah Muti? Ping limo napa mbak? Nak ping limo rabi meneh ra entuk lho. Apal Mbah Mudino. Padahal papat iki wis sehat lho, Mbah. Lima ibadah haji. Ya. Rukun Islam sampurna. Nggih. Monggo salamipun. Digoyangi tenang lho, Rek. Wah, penak tenang. Asik. Mas. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Swanjene tansah dielinge. Wis swanjene padha nindakake anan wasumandang wayahe sembahyang ngatepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cangkae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaina luwih sampurna yen
Sampun Mbah Mutin. Pripun raosipun? Sampun nggih. Rasipun pripun Mbah Muti? Nggih, Gantian to, sekali ben dina gantian ganti. sanesipun. Rada napa? Rasa gentar. Gentar. Rod- Oh, gentar Basa ning ndi, Rek? Kuwi nek dodo. basa Kebumen nganggo tal-tal, kontal ngene rodo apa kemene? Gentar ning dodo. Iki sampai sisuke meneh iki betah. Oh, Ditakoni rabi ping pira takonan. Nah panjenengan rabi ping pinten, Mbah? 5. Wah, nggih. Ping 5 Mas gila, iki wong 5 apa ping lho sik. Ning daru ki pegat kawin pegat kan baledan meneh kok. Rabimu ping pira wonge pira? Lama ampun. Terangke. Kalih. Kausure diterangke iki deh. Yang kedua, Waduh. ponakane Mbah Sarin Deli. Ketiga. Tiga. Wah, Tiga, ampuh tenan Rek. putune Mbah Lurah. Empat. Empat. Yang empat, Mbak ini Pacare. pacare. Cari. Nomor 5. Nama limo Sing Mbak terakhir. Elisa. Sing terakhir. Pundi? Terakhir piye Mas iki terakhir piye? Ponakane Anu Bayani. Terakhir piye maksudnya? Terakhir tahun iki apa terakhir piye? Lah wingi dengar karo aku mending ngene. Rah, mumpung kowe dadi lurah, aku nak suka ngawinke wong. Lekane kok naksir kowe aku tak cerokke ora. Aku mending bebas rasa bayar mending. Pokoknya sehat-sehat, panjang yuswa Mbah Muti. Amin. Moga-moga sehat, panjang Mbah yuswa. Lurah matur sembah monggo. nuwun. Matur Malih suwun mboten. sanget Mbah Mutin. Nggih. Yes. Mbah Lurah. Ampun kon durung miyen Mbah. Niki terakhir nggih, terakhir. Terakhir. Mangke pesindene jumeneng kabeh. Mbah Lurah ingkang Jumeneng nyekar. kabeh kali ora. Heeh. Iso sinden sehat. Sama sinden-sinden ya. Maksudnya nembang bisa ampun mandap yen terus satu Oke. lagu terakhir. satu lagu ingkang pungkasan. Pungkasan. Ya, All sinden. sinden semua berdiri. Nah, berdiri. Ayo, Mbak berdiri. Yo, pesindene nganti kabeh. Yo. Sing mandu Mbak Elisa. Yo. Nah. Adondong apa salah? Aduku cilik-cilik. Andong apa meja mlaku pipi-pipi. Lan pipi-pipi. Lolo wong mati ora lupa urip aduh. Iki nak mbok munggah kabeh aku ora gelem nyawer lho, Kang. Aku mau nyawer, masalahnya pun nak Ya mboten napa-napa niki. niki make nak kula nyawer make viral. Gawe Mboten nyawer. napa-napa. Lurah kok gawe nyawer Mboten napa-napa. ki ngundake dana desa. Lah iki repotan iki to. Wah mboten. Sodako kok, Pak. Niku sodako. Oh, sodako. Berkah. Gue. Tambahan beh. Iya. Aku adil-adil ke tuku-tuku sa. Niki nggih kaum duafa lho Pak Lurah. Oh, mundut paring dawuh napa? Lagu nipun. Ha nggih. Aku Kula jane manut. Kula jane anu Mbak Lisa. Pengen suarane jenengan. Anu ku terus bareng-bareng ngono. Ha nggih. Luwih becik ngono kae. Oh, sesi demam. Wah, kuwi jan gayeng tenan. Breng aku di backup, Breng. Ojo ngono di backup aku. Heeh, difoto. Ya modelmu ngono nek ana kesempatan untuk Kula melipir. mriku napa? Ora padahal kuwi. to. Kuwi to suwe-suwe kita tak kon awur kae. Ojo golek kesempatan to, Reng. Oh, aku perasaan mau ngadoh saka kamu kok ngerti-ngerti mecungul. Bareng duwe kesempatan Pak Lurah iki. Wah, jan wis. Ampun kuwi. Nggih. Yo, pertama Mereka langsung. Giliran aja ya, Pak Dalang boleh ya. Ya. Langsung giliran. Luwih Luweh becik patenono Ya. timbang pepisahan lan yen Sulestya Ya. tak rewangi samudana marang kula warga Herwalan Praputra lewat kincang hebat karo dijogeti. Jan meriah tenan. Pak Lurah iki ngomong tenan. Ya.
kominan, Mas. Mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung Ya. katukan jrimpung jiwa ragaku mangurung kehormatan memprong rubuh ngareping Op. Luar biasa Pak Lurah nika penampilanipun. Lanjut. Urip ana kutha Lole. Lah. Goyangane sampai pagi. Jan kepenak tenan. Ngene kok nganggo rampung. Urip ana kutha gedhe gawe Yo, balik saya. mangsa isine Nah. Ayo yo. Sematur sembah nuwun. Kalau nyaweri Pak. kabeh. Yo lungguh kabeh. Sampun nggih Pak Lurah nggih. Niki dilanjut nggih. Nggih.